yo Sri Kandi Laras Guntur Manunggal.
ikuti irama berputar-putar. Salalalala, salalalala, ini tari-tari selendang. Salalalala, salalalala, ini tari-tari selendang. Iya, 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 iya.
Ya. Yeah. Oh, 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 Awas. Iya, iya, iya. Laras bener manunggal. Awas. Yo.
tandure oso milit tak ijo royo royo tak sengoten manten anyar. Waduh, waduh. Gayeng tenan Pak Guru. Meriah. Di anak. Pokoknya meriah. Luar biasa dalu. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Mbak Putri. Kepanggih malih. Salim sik Mbak. Piye piye. Heeh. Petuk meneh. Mbak Inu lho broke teko neh lho iki Mbak Inu.
Wingi neng ndi? Goleki. Iya. Iki golek sik wingi kae to, Mbak? Goleki sik wingi kae. Ya. Ah, ya. Sesuk meneh. Ya. Hah? Nggih. Pak Ko? Ini Cahyu. Ah. Yes, Cahyu. Rewel lho iki ngopo? Iki jan digawe teng klewer ngene iki, Mbah. Goleki sapa e? Golek sik wingi kae. Oh, sik wingi kae to. Iya, ini ada sebuah pengumuman. Oh, kok sik ya, Mbah. Iki Pengumuman. Mbah Putri lak golek sik wingi kae. Golek sing mentol-mentol. Jangan lupa saksikan Jadilan Laras Laras Guntur Guntur Manunggal. Manunggal besok Sabtu Tanggal 6 Desember malam Minggu. 6 Desember. Iya, malam Minggu. Di Dusun Banganrejo Tridadi Sleman Utara Sleman City Hall. Oh, Ya. lor mall gitu. Iya, besok malam Minggu, Pak Ko. Jangan lupa malam Minggu besok. Iya. Laras Guntur Manunggal pentas di Utara Sleman City Hall. Iya, Oh, Pak Ko. ya. Ah, Jam 8 sampai selesai. Nek golek isik ku besok ketemu, Pak Ko. Nek golek isik mentul-mentul. Iya. Ya kan Mas Adep. Raeneng saiki. Ora ono ya, sis. Enenge Mas ganteng iki lho. Mas ganteng. Adik. Heeh. Kenapa? Kasih napa, Mbak? Iya. Niki ngersake napa niki, Mbah? Oh iya, si Mbah mau ngersake Sidorondo. Oh iya kuwi. Suwe ra metu. Iya. Sik. Apa? Aku. Kayak iki jan digawe Mbah. Tak gawe, men Mbah Agus pangkling iki jan kok wingi ya. digawe model ngono kae. Ben pangkling. Rada ndrodok nah. Heeh. Wingi ra ngerti to Mbah, Mbah Agus wingi teles kabeh. Jarekku ngantek teles lho wingi kae. Tenan. Ora. Ditutupi terus karo Pak Agus. Krasa ora. Nggih Mas Ibnu nggih. Heeh. Heeh. Oh, semblodot terus. Sembledot Sesuk baleni baleni. meneh sik kae Mbah. Oh, malam minggu sesuk ketemu. Kang tolong semangati aku. Ayo, Sik, sik Mbah. sabar. Kakek dibenake.
Sawiji amuk sliramu tansah setya tresna lan satuhu sinan-sinan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Yo, ayo. Ya, ya, ya. Albino audio sound system, matur suwun Mas. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati ini gelisah bila hatiku mendua. Nina jantung ing ati ora aku amne jange ra ono wangi korio jo sumelat aku bakal salin ati. Sawiji amuk sliramu tansah setya tresna lan satuhu sinan-sinan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Iya. Napa ning awak? Oh dereng dadi. Orang kumanan hantu katane kalau Mas. Mau pengen didemoke kok yo. Telat le absen kok. Oh jadi yang pengen demok pawange to. Ayo. Teknik dan cara. Aku ora kok. Ayo le. Kang, tolong semangati aku. Yanti kita lanjut ya. Iya Pak Tuh. Nggih, semakin malam semakin rame nggih Pak Gu. Rame. Penonton sekitar 10.000. 10.000. Mbah Putri yo milih Mbah Kakung kok ya le maring ya. Kak yo meso perso sik ganteng ngono lho Mbah. Oh ya pinter, pinter. Golek sing metik. Mbah Putri pinter le milih. Tenan, tenan. Konangan ora iki. Ya. Iya iya iya.
ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Rakano prawane tak ngenteni rondone. Ora nyono mas sampean sabar ngenteni. Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Anggap tresno bebojoan saklawase. Anggo tresno kebojoan saklawase. Oh, Mbak Putri sampun. Wis marem, Mbak. Sik nembang ngendikane Judges. judges. Judges awake. Josis ki apa? Judges ki mantap. Oh. Mantap, Pak. Mantap. Iya. Ya. Mbak Inu, cari pahit tuh, Mbak. Iya, kita lanjut untuk malam hari ini Iya, kita dilanjut, Pak Kus. bergabung Iya. bersama Putra Garuda Manunggal. Putra Garuda Manunggal dan Laras Guntur Laras Guntur Manunggal. Manunggal tentunya Pak Kus. Jangan lupa Iya. nanti malam minggu Malam tanggal minggu. 6 Desember Bertempat pentas di Utara Sleman City Hall. Sleman City. Iya. Menglore City. Oke. Lor caket. Wetan omah nggen kula Pak Kus. Nyebrang kali. Yuk Mas, lanjut. Iya, sik yo Mbah, kayak lagi dibenakke ya lho Mbah. Heeh. Oh, golek ya. golek. Oh, karepe iki ngono kuwi to. Heeh. Ayo. Ya wis. Nyong. Iya, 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 iya. Ayo. Ya. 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 Ya.
Pripun? Saka dikodo wong bagus ngaburane aku sing ora bisa njogo janji suci nalika semono getun ku saiki bareng ngerti kowe ana ngendi kapan kono bali ana jroning atiku tak tunggu senadyan kowe lali donga pangestuku kanggo kowe wong bagus tansah eling marang janji lan sumpah setiamu janji sing tak sumpah ora migunani elingo karma tresnamu yai elingo karma tresnamu yai Yuk, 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 yuk. Oh, oh. Yuk. Oh, ya. Oh, es. Mari, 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 no. Yoi, oh, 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 oh. Ya, oh ya. Yo, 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 no. Ya. Oh, ya. Yo. Oh, ya. Hai, hai. Biar ngopo jadi. Dicecer-cecer kuwi.
Yo, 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 yo. Ya. Manis
Rosa kok Pak Ko. Jamoni ya.